Hikmah Audio. Ayo sing duwe jahil sapa kana? Jahil berondong. Ake sing ngomong paling enak dadi rangda bodong. Urip bahagia ketunggung dunia, kui peduli omongnya tangga. Tapi nyatane senop beli suka, lamun anang julukan senop tante gira. Duwe demenan ora lengoan, jare uang dudu berondong. Siap apa jare bae, tangga arep ngomong apa sing penting kula suka. Orang mikiri, orang ngurusi, sing penting ganteng lan beli duwe rabi. Apa jare bae, tangga arep ngomong apa sing penting kula suka. Orang mikiri, orang ngurusi, sing penting ganteng lan beli duwe rabi. Sehat buat semuanya. Kanggo majikan. Ayo dong ibu aja. Nada ros buat semuanya. Ake sing ngomong paling enak dadi rangda kembang. Urip bahagia ketunggung dunia, kui peduli omongnya tangga. Tapi nyatane senop beli suka, lamun ana julukan senop tante gira. Duwe pasangan ora lengoan, jare uang dudu berondong. Apa jare bae, tangga arep ngomong apa sing penting kula suka. Orang mikiri, lagi yang ngurusi, sing penting ganteng lan beli duwe rabi. Apa jare bae, tangga arep ngomong apa sing penting kula suka. Orang mikiri, orang ngurusi, sing penting ganteng lan beli duwe rabi. Mama Gina sayang, ayo ibu aja, Timi Haja. Hikmah Audio, ayo. Jare kongkon disebut ditoli munjuk. Ketan gak ora apa-apa, ora receh goli. Kanggo mamae Mbak Uni.